Dah takoni dah, dadi ora dah. Niku kesurupan demit ula. Ngeses wae ket mau sases-sases. Ngelih kok. Ngelih nak ula iki nak ngelih ming ngeses ngono iki. Apa lagune nyuwun apa? Ora nyuwun. Nyuwun apa mau? Mau asine nyuwun Pak Lurah mah lho, Pak. Pak Nur. Oh, nyuwun Pak Lurah mah. Nyuwun Pak apa? Lurah, tamu kehormatan. Oh, mau mana sawerannya ngoten. Oh, ora. Heeh. Lagune apa dah? Apa dah? Lagu apa? Oh, topi. Caping. Mas. Tapi ditinggal metu pawange kabeh ndol. Caping. Pawange do metu piye? Kowe arep ngopo ya? Wis biasane iso nganu dhewe pawange dhewe. Doni kae. Oke, wis gawe kae. Urung lekas. Halo, lek ngadiran. Oh, sik. Yo. Lek ngadiran ya iki. Pakde Sarjio kae iki. Lek ngadiran mlebet. Oh, saya dikai. Lek ngadiran mlebet, Doni metu. Mlebu lah, dikancani Doni lek. Kancane Nur. Ki kancane Nur. Weh, Don, iki Don. Ora metu tenan. Ora. Oh ya, katikono ya. Ngombe sik. Oh, ngombe sik. Ganti engko sing dibayar kene lho. Kudu kowe lho, Don. Ijalan, Don. Ijol. Kuwi sawerane ben Kang. Tase coklate didetok kuwi. Marama. Tulung takokke nek beli celana kaya nggone lek ngadiran kuwi. Nek nembung piye ngono. Aku kirimi linke. Coba lek Doni. Ya. Yo. Yo, lagu sing gayeng yo apa yo? Yo, yang gayeng yo. Men sorak-sorak. Oh, santri pokok mengko. Apa sing gayeng? Oh, ninggal katresnan modal seragenan iki mah yo. Yo, dados.
Krasa. Sedaya sampun ikhlas to. Wes. Mekaten para rawuh Bapak kaping kalih saking Kudo Pranesa.